Mbak. Sombong banget sih. Wong kok sombongnya sumber langit. Sopo Bu? Kuwi ya tetangga baru. Tak sopo apik-apik lho, Pak. Aku gak disauri. So ayu-ayu dhewe. Halo Om. Oh, Pak, sampean tok toh sing disapa? Salahku ki lho apa ambek dheke? Ya kuwi lho, Pak, tetangga baru sing tak maksud. Sing jenenge Mbak Tik kuwi lho. Oh, Atika toh. Sampean kok wis reti, Pak? Gekek sampean wis kenalan. Iya Bu, aku mau gak sengaja ketemu dekne pas jajan mie ayam. Pantesan sing disapa sampean tok. Gekek mie ayamnya sampean bayari. Anjane iya Bu, aku ki mesake nyawang dekne. Dekne ki lagi butuh duit, jarene apa nggo bayar anaknya sekolah. Ini kan wayah ujian akhir toh Bu. Jadi semua administrasi ki harus lunas. Terus mau kei, Pak? Ya, tak kei toh Bu, tak kei 500, malah tak pengen nyaur. Sampean ki piye to, Pak? Anake dhewe ki ya sekolah, ya butuh biaya. Wong lanang anggere wong wedok kok nyanyo-nyanyo. Ora kok ngono Bu. Aku mesake nyawang dekne ku. Mesake. Sak retiku lho, Pak. Wonge gak duwe anak. Wis, pokoke duwite apa tak jaluk neh. Ora usah Bu. Engko mare geger engko, ising tingketi tangga. Alah, ra urusan. Pokoke ora usah Bu. Halo? Oh, iya Dek. Dek, wes we. Kok suwe men to Om? Halah, paling ngenteni nilai bojomu sik ta? Dasar suami takut istri. Biasa Dek. Lah, ono apa toh? Kok ngajak ketemuan aku nang kene? Sajake kok penting banget. Yo ngajak kencan to. Tek ono apa ki lho? Jebule ngono kuwi ya, Pak, kelakuanmu. Wis wani macem-macem ning mburiku. Musik to Bu, sabar sik. Tak jelasno sik. Ora butuh penjelasan. Wis jelas-jelas terangkat bahasa kok. Penjelasan apa? Ora usah berprasangka buruk sik. Sopo ngerti Mbak Tika kayak butuh bantuan. Kita sesama tetangga kan harus saling membantu toh Bu. Halah, bantu-bantu apa? Nak niat bantu kono lho, fakir miskin karo anak-anak yatim. Bantu kok milih-milih. Sing dibantu ki lho, sing ayu-ayu tok. Bojomu kan ya butuh hiburan ayo. Butuh suasana baru. Mungkin dia bosen. Nomah anaknya mau lampir tok sing gawane ngamuk-ngamuk. Nak omongan ki dijogo, Mbak. Lapor rek ngurusi urusane rumah tanggane wong ki. Urusi lho urusanmu dhewe. Gorene duit sing ale bojoku mau. Iki wis entek, wis kadung tak tokno pambi mbek wedak apa lapo iki. Gorene Aja lho. kok penak men teko-teko kok njaluk duit bojone wong dienggo tuku wedak ambekan baju. Lah aku lho bojone gak tau ditukokno. Kok midus men. Ayo, Pak, balik. Om, iki piye cetane? Ora piye-piye. Awas kowe nek ganggu bojoku neh. Bandung